ngusap ya mbek sedekah bantu anak yatim ngekei duit ambek ngusap sirai per rambut sing diusap Gusti Allah ngunggahno derajat setunggal. Nek rambut sing sampean usap iku 1000 rambut berarti derajat sampean dunia akhirat diangkat 1000 derajat. Mulane nek ngusap sing akeh boten dicundul lho diusap. Kang ngusap tok ya sampe digawe duit. Luwe gedhe malih nyantuni anak yatim diusap rambute diramut ibuke. Niku tambah luwe gedhe. Soale kula nggih duwe anak yatim ya duwe sak ibuke. Kanjeng Nabi dawuh malih sapa wonge jembarno blojone keluarga. Biasae blonjo dikai 100, dikai 200. Biasae sedina ngekai bojone 50.000 gak ana 100.000. Biasae 100.000 gak ana 200.000. Biasae nyangoni anak sekolah 10.000 tikel ana 20.000. Takdiman wa takriman tanggal 10 Muharram nurut derek perintahe Kanjeng Nabi. Meneh blojone ditambahi sawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadrotal muhtaromin, para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, bapak-bapak, ibu-ibu, kanahdien-nahdien sekabupaten Mojokerto, khususipun sekecamatan Gondang, khusus malih sedesa Rejoso Gondang. Monggo nerusno ngaji kitab Syarah Hikam. Muga-muga barokah ngaji kula panjenengan dipun paringi panjang umur sampai wulan Muharram yang akan datang. Muga-muga dipun paringi kesehatan lahir batin. Lan muga-muga ngaji niki dados tambahi amal sae ingkang dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi syai'ulillahi laumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadiatanillah jamil awliya wa syuhada wa salihin wal ulama'il amilin wal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal karubin
khususan li Sultanil Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Abdul Qasim Junaidinil Baghdadi, Syekh Ulillahi Lomul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamin Arrahmanirrahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiyatan ilah abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa asharina wa ikhwanina wa akhwatina wa likafatil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat khususan limusannifi hadzal kitab Syekh Ahmad Ibni Athaillah Sakandari wa syarihi Syekh Abdullah Syarqawi wa usulima furima wa manintasaba ilaihima Syai'udillahi laumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu, para sederek ngengetaken malih pilih benjing niku tanggal sedoso Asyura tegese tanggal 10 Muharram kita disunataken poso nggih. Sakjane posone ya mulai kimang Tasu'a kali Asyura. Nek sakniki mboten saged poso nggih benjing kali mbet. Nggih, nek emben mboten saged nggih benjing tok. Pokoke aja sampe meneh iku gak poso. Soale napa? Dawuhipun Kanjeng Nabi dipun terangna wonten kitab Tambihul Ghafilin. Sapa sing gelem poso tanggal 10 Muharram diganjar karo Allah koyok malaikat 10.000 malaikat. Diganjar koyok ibadahe 10.000 malaikat. Eman-eman nek gak poso, nggih. Terus Kanjeng Nabi nerusno dawuh sapa sing gelem poso tanggal 10 Muharram diganjar kaya wong haji umroh 10.000 wong haji lan umroh. Eman nek gak poso, nggih. Niki wau kula nggih mboten niat poso. Engko nek disuguhi apa-apa sing nyuguhi gelo. Soale kiai. Nek sampean gak dadi kiai poso, ya. Soale masih sampean iku poso wong kene gak gelo. Sapa sing gelem ngusap ya mbek sedekah. Bantu anak yatim. Ngekai duit ambek ngusap sirai per rambut sing diusap Gusti Allah ngunggahno derajat setunggal. Nek rambut sing sampean usap iku 1000 rambut berarti derajat sampean dunia akhirat diangkat 1000 derajat. Mulane nek ngusap sing akeh boten dicundu lho, diusap. Kang usap tok ya mek dikeki duwit. Luwe gedhe male
nyantuni anak yatim, diusap rambute, diramut ibuke. Niku tambah luwe gede. Soale kula nggih duwe anak yatim ya duwe sak ibuke. Kanjeng Nabi dawuh malih, sapa wonge jembarno blojone keluarga. Biasae blonjo dikai 100, dikai 200. Biasae sedina ngekai bojone 50.000 gak ana 100.000. Biasae 100.000 gak ana 200.000. Biasae nyangoni anak sekolah 10.000 tikelno 20.000. Takdiman wa takriman tanggal 10 Muharram nurut derek perintahe Kanjeng Nabi. Mene blojone ditambahi, sangune ditambahi, arek yatim disan santuni. Muga-muga nggih. Benjing, terus mungkin dalu to benjing ana donga tanggal 10 Asyura. Kula wampun ngeser teng kene grup santri LDNO kula share niku dungane diwaca ping 7 sadurunge donga maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir kaping 17. Nggih nek sampean gadah grupe santri LDNO sampean buka di PDF iku. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir, ping 17. Terus donga diwaca kaping 7. Dipunterangaken wonten kitab Kangzun Najah, sapa wonge gelem donga tanggal 10 model ngono kuwi diparingi Gusti Allah mboten mati tahun niki. Dadi urip sampai Muharram. Muharram neh. Dene nek anjane wong iki karo Gusti Allah wis janji dipasti tahun niki mati, dilalah lali utawa gak gelem maca. Dadi nek sampean gak maca, mbok menawa ditakdir mati tahun iki, berarti sampean gak diparingi pitulung saged maca donga niku. Lho nek mboten maca napa mesti mati? Gak mesti. Nek durung wayahe mati masih gak maca ya gak mati. Tapi nek wis wayahe Gusti Allah ngersakno mati, dilalah. Lali mboten maca. Utawa jenenge aras-arasen maca. Maca mawon, nek maca niku resmi, insyaallah gak mati. Tapi nek mboten maca, spekulasi. Mungkin urip, mungkin mati. Kapan mocone? Mantun maghrib mungkin saged, mari isak saged, mantun subuh binjing saged, mantun duhur saged, mari asar saged. Pokoknya suwengi sedih, sedino. Nggih. Sampeyan takon-takon kuwi ndek grup kono kok iku wis tak kirim niku. Nggih. Tinggal sampeyan maca ngono ambek jamaah. Pun nggih. Niki pesen kula ten sampeyan. Sampai nek gelem poso, aku ya oleh bagian, aku sing tawa-tawa. Umpama aku gak poso tetep oleh bagian, aku sing tawa-tawa. Karena aku ya poso berarti aku oleh dobel, ngene lho ya. Pun engko ngaji nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alimah ngudaneni sapa Allah
wujud tadukfi ing wujude apes mingka saking sira ayyuhal muridu oh eling-eling murid li anna taqata krana setuhune kekuatan al basyariyata kang bangsa menungso iku la takdiru ora kuwasa sapa iku la takdiru ora kuwasa sapa sira iku la takdiru ora kuwasa apa taqa tal basyariyah ala dawamit tajalli ing atase langgenge kapertelan al ilahiye kang bangsa pangeran fakol lala moko nyedidi agen sapa Allah adada ing biro-biro etungane salat ing biro-biro etungane salat ya ja'alun apa bijakli bijaklil khamsina kelawan dade agen seket khamsatan ing limo dawuhipun Syekh Ahmad Gusti Allah niku sumerak Gusti Allah pirsa nek kula sampeyan iku golongane wong apes pemane umat Kanjeng Nabi Muhammad umat cili-cili mangane yo segone mbek iwake akeh segone dadi gak patek rusak Gusti Allah ku pirsa nek kula sampeyan iki si menungso sing gak mungkin iso terus-menerus madhep nang Gusti Allah iku Gusti Allah pirsa mula saka kuwi Gusti Allah nyetitikno salat sing asale 50 diringkes dadi 5 niku saking welase Gusti Allah dateng umat Muhammad mergo kula sampean ku asline umat sing apes umat sing gak patek iso terus-menerus atine sambung nang Allah mula karo Gusti Allah dilempit sing asale kewajiban 50 didadekno 5 cuma 5 iku per salat ditikelno 10 paling dadi 50 ganjarane niki menjenengan ketah matur kasuwun dateng Kanjeng Nabi Muhammad mila menawi panjenengan maca selawat iki sampean anggap bayar hak yang Rasulullah gampangane sampean iku kedelean buwan karo Kanjeng Nabi ngene iki buwe Kanjeng Nabi nyang kula sampean wajib balekno soale apa cara Kanjeng Nabi biyen mboten jaluk persudan Yosito seket Yosito remuk kula sampean alhamdulillah kok asale 50 dadi gangsal ngoten nggih on diterusno wa alima lan mudaneni sapa Allah ihtiyajaka ing hajat sira ila fadlihi maring fadole Allah biikbalihi kelawan oleh madhep Allah alaika ing atase sira wa muwajahatihi lan oleh muwajahah Allah laka maring sira bima kelawan nganggo barang tuhibbu kang seneng sapa sira ing ma Gusti Allah pirsa nek kula panjenengan ku butuh ganjaran sing kathah butuh fadol sing kathah cek iso madhep Allah iku terus madhep nang sampean adep-adepan kali sampean ya apa isane Gusti Allah ngekei apa-apa sing kira-kira tandange setitik tapi angka sing akeh
Cara arek ngaji lu ngaji arang-arang tapi gelis pinter, sekolah arang-arang mlebu tapi lolos. Ya apa kuwi? Akhire Gusti Allah ngijabahi fakasaro. Moga ngekeh-ngekehna sapa Allah amdadaha ing biro-biro pitulunge Gusti Allah. Amdadaha ing biro-biro pitulunge Gusti ing biro-biro pitulung apa iki rujuke kok? Moga ngekeh-ngekehna sapa Allah amdadaha ing biro-biro amdadahu apa amdadaha? Moga ngekeh-ngekehna sapa Allah amdadaha ing nulungi bisa ngelakoni sholat. Ngono paling rujuke nek hai. Nek mriku napa rujuke? Hai, berarti nyang sholat rujuke. Dadi monggo Gusti Allah ngekeh-ngekehna ing pitulunge pira-pira pitulung bisa nglampahi sholat. Ngono nek hai. Nek hu yo rujuke nyang Gusti. Bil fathi kelawan diwaca fathah amdadaha. Jam'u madadin yaiku jama'i madadin. Wa ya utawi amdad iku al asraru biro-biro rahasia wal ulumu lan biro-biro ilmu wal ma'arifu lan biro-biro ma'arif. Niku la ala sawab niku amdadahu ngono penak tambahane maknane. Amdadahu dirujukno nyanggone napa salat. Dadi nek dimaknani ya pira-pira pitulung bisa nglakoni salat ngoten niku nggih. Alati kang taridu kang tumeka apa alati ala qalbil musolli ing atase atine wong kang salat. Lho iki apa? Faja'ala mongko dadekno sapa Allah amdadal khamsina ing pira-pira pitulung 50 diringket fil khamsi ing dalem 5. Hadza bin nisbati lil murid. Hadza utaiki kalam iku bin nisbati kelawan dibangsakno lil muridi maring murid. Jadi ngeten Gusti Allah wau semerap apes 50 gak kuat digawe 5. Tapi wong umat Kanjeng Nabi Muhammad iku krana apes umure ndek-ndek jaluk supaya 5 iku iso nandingi 50. Akhire Gusti Allah paring pitulung senajan salat 5 waktu diganjar kaya salat 50 waktu. Dan niki kanggone murid. Murid niku tegese wong sing ngarepno ridane Allah. Ngarepno wusulnya Gusti Allah, ngarepno takorup dateng Gusti Allah. Ngono iku. Kanggone murid, nek kanggone sampean kirangan iki apa iki? Wong sakjane kae gak mesti lho duwe karep ngono iku. Ana wong mempeng kepengin golek ridane Allah, titik oleh akeh. Ana sing model aras-arasan. Nah niki sing aras-arasan mburi iki. Wayu kalu lan diucapno bin nisbati kelawan dibanding li gharihi maring liyane murid apa alima ngudaneni sapa Allah wujuda dufi ing wujude apes mingka saking sira bitakasulika kelawan sebab aras-arasen sira
anda saking sholat wakasrotis tigolika lan agae repot siro. Jadi kanggone wong biasa sembahyang seket itu ya wis ya gak dilakoni tambah rasa-rasen. Tambah kang lakoni ya wis timbangane gak ya wis 50 tak rubah dadi 5 timbangane kon gak salat ngono nek kanggone wong rasa-rasen. Asline ya ngono iku. Wali malah ngerti sapa Allah. Ikhtiar jaka ing hajat siro ila fadlihi maring fadole Gusti Allah. Ai karomihi tegese lomane Allah. Fakasaro moga ngekeng-ngekeaken sapa Allah amdada ing biro-biro ganjarane salat. Nah ini di mana nih ganjaran malah penak. Ai sawaba tegese ganjarane salat bi anjala kelawan yento dadeaken sapa Allah lil khamsati maring limo sababal khamsina ing kaya ganjarane salat 50 salatan 50 salatan monggo biyen digawe 50 ya sak salat lak rong rakaat berarti sembahyang ping 50 uluk salam 100 rakaat gak kok bernyambut gawe gitu betul. Kalau kesempatan kanggo rokokan, sholat. Wis tau dicoba biyen zaman Nabi Musa. Nggih mboten kiyat. Umat Nabi Musa niku kuat-kuat. Iku lho gak kuat. Apa maneh wong saiki? Umat Nabi Musa niku nggih macan nggih alas ngono niku. Diuber. Dicekel, disaut, disuwek. Kayak dulur-dulure Nabi Yusuf nih. Macan nih gak ada, macam-macam. Macan nyarap, dicekel-cek, disuwek, bukan. Terus beli sapi kurban nih gak ada, gak lewong aja, ijen. Sapi dipeding, tek, gebluk, beli, bos, nyalin nih. Sapi ini dipeding, kuat-kuat. Zaman Nabimu Musa ngoten mawon salat 50 mboten kuat dane sampean mangane sego wadang ngene iki sambel brambang klothok tunonan ngono kuwi wah tambah gak kuat opine apa Salim ya sambel brambang iwak klothok ditunu celupno jelantah. Matal tolapta kapan-kapan murih sapa sira ayyuhal muridu oh eling-eling murid mirrabika saking pangeran sira iwadon ing ganti liru ala amalin ngatasi amal salatan kanat iku salat anane salatan kana iku salat anane amal awairoha toliani sholat bian amil tak lawan nyentong ngamal siro dalikai mengkono amal li ajeli sawabin krona arai ganjaran ajilin kang mengko-mengko wawate sawab ikwal jaza upi wales alai ngatasi amal bidaril akhiratin dalam deso akhirat aw ajilin utawa golek ganjaran saiki ngege-ngege kal imdadati koyok dene biro kal amdadati koyok biro-biro bitulung allati kang taridu kang temekopo allati alai kang atasi siro minggi balil haki saking arai Allah kang hak subhanahu wa suci Allah tulipta mongko dipore siro ai tolabaka tegese nyopreh ing sira
sapa Allah taala Gusti Allah taala biwujudi sidqi kelawan wujude temen fihi ing dalem amal. Kapan-kapan kula sampeyan ngibadah kepingin oleh ijon. Nah niki ngomongno ikhlas sing nomor nisot. Boten ikhlas itu yang arif tapi ikhlase abid. Ikhlase abid itu lah ngibadah njaluk ijol. Njaluk ijol swarga. Salat duha njaluk ijol. Duwe-duwe akeh. Maca surat waqiah. Njaluk ijol akeh. Duwe wirid-wirid sing garakno disenengi wong wedok. Wingi ana sing dodol watu kirimane Pak Lurah Patkur iku. Ana wong dodol watu. Niki nek sampean gelem nuku niki disenengi sedaya tiyang estri. Regane 500.000. Dituku. Terus carane ya apa? Pokoke nek sampean seneng karo wong wedok langsung diantem no raine sampean mesti dikejar-kejar mbok wong wedok. Mergo apa? Ya moncret arene. Dadi kula sampean iki rata-rata imane iman preman. Gelem ibadah njaluk ijol muga-muga dipun paringi sehat walafiat. Muka-muka diparingi rezeki jembar. Jadi nyepelek na Gusti Allah ngono modele. Gusti Allah gak dijalui ngekei wani muka-muka. Muka-muka dilebok na suarga. Ngono itu jenenge ibadah gak temen. Gak apa-apa cari Gusti Allah. Kon ibadah kepingin tak kei suarga. Kepingin tak kei widodari, tak kei rezeki akeh, gak apa-apa, cuma kon sing temen. Nek nyembah aku nyembah temen, aja kok nyembah-nyembahan ngono. Ngono lho karepe kita iki. Lah kula sampean iki rata-rata nek nyembah gak patek temen. Gak ursinil. Lah kok iso sih tak wacane lak ngono temen kok. Ae kala tegese dawuh sapa Allah laka maring sira inaka setuhne sira iku lam tasduk ora temen sapa sira fi kaunika ing dalem anane sira iku amil tang amal sira al amala ing amal li ajli krana ingsun bal amil tang balik ngamal sapa sira li khadhi nafsika maring bagiane nafsumu. Dadi nek awakmu ibadah njaluk ganti engko tak kei swarga, tak kei widodari, tak kei apa-apa sing akeh. Iya, tak kei, tapi syaratte sing temen nek nyembah nyang aku. Tapi rupane kon iku lho gak temen nyembah nyang aku. Nyembahmu lho gak nyembah nyang aku. Gak krono aku kon, krono nafsumu, kon gelem sujud, nek tak kei swarga, kon gelem sujud, nek tak kei widodari, kon niku modele ngono ya, kon niku kaya pilihan bupati kon niku modele, gelem nyoblos nek oleh duit, kon niku gak temen iku apa, nek dukung aku yo dukung temen ngono lho, krono aku, gak krono nafsumu. Krono nafsumu, lha iku salah lho iki sing maidun kula sampeyan iki salah. Ora krono li ajli krono aku ora. Nanging li khadhi nafsika. Krono nafsumu njaluk bagian. Jadi sampeyan iku nek iso ibadah aja kate njaluk apa-apa. Aja kate njaluk aku cek diparingi rezeki. Gusti Allah kok gak usah dikandhani. Kowe nyembah tok-tok ae lho. Wong arek bayi lho gak ngerti donga dikeki kok. Lha wong kafir sing nyembah brahala, nyembah reca,
kei rezeki kok pemane sampean. Dene gak kekean jane sampean itu diuji. Diuji cek nyepet yang aku terus. Pokoke anggere sampean ku ngibadah temen nilai taala gak njaluk apa-apa. Gelem poso ngene leren diwehi paeda. Sapa sing gelem poso menesuk diganjar kaya 10.000 malaikat. Wah, eman rek gak lho nafsune njaluk bangkean. Ngene iki lho. Kemreket nek digawe anu, apa iku? Vitamin. Digawe ampet-ampet vitamin. Gak murni krana Allah. Diterusna mriki wasitku. Utawi kang aran temen iku mutabiqatul batini oleh nyocoki batin lidzahiri maring lahire jerone mek jabone lho padha wa hadza utaisitu iku mafqudud ketemenamu iku lho nol ka ono rata-rata kabeh ibadah njaluk ongkos njaluk swarga. Bawa ibadah itu saku krono Allah, gak lari dana Allah. Telen rokok bah, telen swarga bah. Iku urusannya Gusti Allah. Urus aku nyembah tok. Aku nyembah itu gak iso nyembah. Nek gak ditulungi Gusti Allah. Ganti-ganti aku ini ngono mesti ini. Nanti sampean belajar ngono. Cek gak ujub. Alhamdulillah aku dikersakno Allah. Iso teko kene ngaji iki pertolongane Gusti Allah. Fi hadzal amili disepekno fi hadzal amili dalam kila wong kang amal. Mergo apa? Kok ngarani Gusti Allah nul sampean? Li anna dhahirahu krana setuhune lahire amil iku annahu. Setuhune amil iku yak malu ngamal sopo amil al amalai amal lillahi krono Allah kiaman khalih jumenengi bihaqi uluhiyadi lawan kae bongso kepengeranane Allah jobone sampean ketoke jobone maca Quran ketoke ya nabi sadam ketoke adzan takbiratul ihram makmum Allahu akbar ketoke puasa Ramadan ketoke pokoke jaba-jabane potongan ibadah tapi wal batinu wa batinu tai batine amil iku annahu setuhune amil iku lam yakmal ora ngamal sapa amil illa li hadhi nafsihi angin krono bagiane nafsune amin jobomu jar gala potonganmu jobomu ibadah potongan sholat sujud maca Quran subuh yo tangi jamaah subuh jobone pancetok ibadah ya pancen ibadah. Tapi jeromu itu lho gak yang aku. Jeromu itu nuruti karpe nafsu. Jeromu itu mikir lihat di nafsihi. Kon gelem sembahyang lah khawatir. Lebonon rokok. Kon gelem sembahyang lah jaluk swarga. Kon gak ngelakoni zino. Aslinya kon gak kepingin zino. Kon ngempet. Kon lah wedin rokokku. Gak krono wedi apa-apa, kon wedi tak gepuki. Ora kok diancam neraka ya, gak diancam neraka ya gak wani maksiat, dibambang swarga gak dibambang swarga ya ibadah. Mestine ngono, tapi kon gak ngono. Aja njaluk, aja karep njaluk ganjaran. Wis tak long ngono iki. Kaya napa Gusti? Untung gak tak gepuki unek. Bayak fihi mongko nyukupi ing amil kinaizin nalikane mafqud apa salamatuhu slamete amil minal iqobi saking siksa alaihi ing atase
Amin lho. Wis saiki ngene, kadowan kon kan nek njaluk swarga e kadowan. Wis ngibadah, sembayang, maca Quran, untung gak telebono neraka ngene lho. Untung gak telebono neraka. Mergo ibadahmu asline mek potongan jobone tok ibadah. Tapi jerone gak ibadah. Dadi ada njaluk ganjar-ganjaran, njaluk ijol. Kadoan. Pokok untung-untungan gak digepuki ngene lho. Dadi kula sampean ku dituturi sing aran kitab. Nek kepingin engkok dijoli Gusti Allah kathah, aja mikirno ijol. Jaluk tolong oleh ridhani Allah tok-tok. Lapo yu salat jamaah golek ridhani Allah. Lapo kok poso jaluk sepuro Gusti Allah. Jaluk golek ridhani Gusti Allah. Wis ngono ae. Mboten oleh tan jaluk swarga. Oleh. Tapi ibadah sampean iku lho aja di krus-krus ngono. Dungo oleh Allahumma inna nas'aluka ridoka wal jannata wa na'udzubika min syaqatika wan nar. Oleh jaluk ku oleh. Sing gak oleh ku ngene, ya oleh tapi gak pantes ngono. Gusti, kula lampun salat duha pun diduwike. Lho iku lho. Gusti, kula lampun maca Quran pun diwidodarine. Iku lho sing sembayang ya sembayang, maca Quran golek ridane Allah. Jaluk-jaluk ngene lho wis iki singet nae. Wis paham Gusti Allah. Lah sampean ngene. Aku iki mesine mung ndonga ngono ya mau anti ya. Soale apa? Oleh ku tirakat ngetop. Aku nek salat tahajud wis tah. Kano wong kene. Lho diakoni. Ngandalno amal amale ngamalo sing mempeng tapi pun ngandalno amal sampean ngono lho ibadah sing mempeng wong kanjeng Nabi sapa aku tapi gak ngandalno ibadah iki semata-mata ditulungi Gusti Allah. Angel ngaji niki angel sampean kula nggih iso nglakoni ta oh maca tok. Ya muka-muka barokai sampean yang ku iso ngono lho. Kala kama kala kaya le dawuh sapa Mbah Kiai Musonep wayakfi lan cukup al muriba wong kang mamang ayil murtaba tegese wong kang mamang fi kauni maulahu ing dalem anane bendorone murid iku yujilu gawe agung sapa maulahu lau maring murid sawabal ajili asawaba ing ganjaran al ajila ingkang ngege-ngege wal ajila lan mengko-mengko wa ilam yaksid kalita senajan ora nejo sapa murid bi amali lawan amali murid it laukana krono lamun ono sopo murib iku jaziman mantep bidalika kelawan sawab mutayakinan dun ngiyakin no laumaring dalik li saati wujudi wujudi krono jembare li saati wujudi krono jembare wujudi Allah subhanahu wa ta'ala lam yahtur mongkora kerentek dibalihi ono ing dalem adine murid apa dalika mungkun sawab fi khali amali balik ing dalem fi khali amali dalem tingkah amali murid balkana balik ana sapa murid iku yukhlisu utawa yukhlisu ngikhlasno sapa murid fi dalem amal lillahi ta'ala krono Allah ta'ala waya fi mongko cukup nyukupi sapa Allah ing murid kina idin arikanari yukhlisu apa wijadanus salamati nemoni keselamatan minal iqobi saking siksa
ala dalikal amali kata semukunu amal almatkuli kang den leboake. Jadi tiang sing murib bahasane iku nek ana wong ibadah sik njaluk ijol, nafsune njaluk bagian, niku diarani wong ragu. Ragu karo kemuliaane Allah, keagungane Allah, kelomanane Allah. Dadi panjenengan nalika ibadah niku mun kadek mikir ya Allah, kula niki ngibadah niki sampean wales ngeten. Aja mikir iku. Oh Gusti Allah kok Ar-Razzaq, Ar-Ra'uf, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Al-Wahhab. Pemberi tanpa diminta enggan, kuwi Gusti Allah. Lha Gusti Allah wis janji. Walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Apa sing ana di bumi iki kabeh lakum kanggo kowe menungso. Aku nggih srengenge gawe menungso. Aku nggih bulan kanggo menungso. Aku nggih udan kanggo menungso. Gawe awakmu. Aku nggih sami gawe awakmu mlek kok beleh oleh. Lumaten. Lha usah kabeh kanggo sampean lho. Sampeyan ibadah kok cek ragu ae kuwatir kalah apa-apa. Padha karo wong waliman. Anjane budhale mah gak sarapan. Terus ndek waliman kuwi ana piring ditata. Lho iku cek ragu deh. Piring cemepak. Sego sembarang rampatan cemepak. Lho sampeyan nek sik kober ngomong nyanggone panitia. Pun lali lho nggih-nggih mari acara niki mangan. Mangan. Lho ngene berarti sampeyan ragu. Angger sampeyan iki lho jange dikekno sapa? Cara kasarane ngomong, matamu gak ketok iso gawe ditoto iki kanggo raimu ngono lho. Dadi kula sampeyan iki sampak dilokno karo sing aran kitab wong ragu. Karo lomane Gusti Allah. Nah, iki namine tasawuf ya. Cek payu larang, bersih ati. Iki sing dikandani wong sing jero-jero tok iki. Nek wong cetek-cetek minggat ngene iki. Tur ngaji ngene iki aja sampe lali fikih. Aja sampe lali tauhid, aja sampe lali ilmu syariat. Ono ngaji tasawuf tok gak ono syariate tambah batal mungkin. Iki mulane ono fatkul qorib, ono fatkul muin, ono nurul dzalam, ono sarahika. Kersane lengkap wonten niki. Dadi tembriki sing penting nek kula sampean dianggep wong ragu, pokoke sing penting selamat gak disiksa nus alhamdulillah. Seuntung gak digebuhi alhamdulillah. Wis muga-muga gak dilebokno neraka alhamdulillah. Fayaqulu lahu rabbu hadzal amalu utawi iki amal rubane alladzi kang amil tahu kang amal sira alladzi iku la tastahiku ora berhak sapa sira alaihi ngatasi amal minni saking ingsun jazaan ing piwales. Nek kon ibadah cek nuruti karepe nafsumu njaluk apa-apa, awakmu gak berhak nampa piwales. Bal yakfika balik cukup ing sira minal jazai saking piwalese ali ngatasi amal apa salamatuka selamat sira wa adamu iko bika lan ora nareksa sira. Wa hadza takbihun lihali talibil jaza. Iki kalam ngelek-ngelekaken dateng tingkahe wong kang jaluk piwales alal amali ngatasé amal. Wa bayanun lan mertelaken yen annan manhala setune nggon nginum al adbakang annal manhala setune sumbere amal al adba kang towo asofi
asofia kang bening iku ayak budayan tuan nyembah sopo al abdu kawulo robbaum pangerane abdun lima maring barang wakang tema iku alingatase abdun min adomatil uluhiyati saking sifat kepangeranan wanu utir rububiyatilan biro-biro sifat kepangeranan la lima ura krono barang yaudu kang bali opoma alingatase abdun fi dunyahu ing dalam dunyane abdun au ukhrohu utawa akhirate abdun. Jadi intine ngeten kula panjenengan ki ibadah nek jek ana rasa nafsu sing njaluk bagian iki kon gak berak njaluk ijol-ijol swarga gak berak pokok untung-untungan gak tak cegurno neraka ngene lho. Kaya Abu Nawas iku lho pinter. Ilahi ilas tulil firdau si Allah wala aqwa ala naril cahimi dupa ngeran kula sanes ahli su nanging kula badan kian panasin neraka Gusti kula niki sanes ahli swarga mboten pantes dilebokno swarga mboten pantes mergo lek kula ibadah krana nafsu kula. Nanging nggih ngoten, kula dilebokno neraka, nggih mboten kiyang. Dilebokno swarga, gak cocok ambek ibadahe. Wong ibadahe gak temen krana swarga. Nyang ngono ya mlebu neraka, mboten kiyang. Lah terus babeli tau badau wa fi fa inna ka wa firudam bil azimi la bilo saking menika Gusti kula panjenengan paringi pitulung saged tobat jenengan ngapunten dosa kula wong panjenengan niku pun ahli ning nyepura-nyepura dosa niku. Lah nek kula niki pun dosane pun telas menyang sepura, tobat kula pun panjenengan trami, mestine nggih pantes mlebu warga niku. Lho, ngono lho katuke iku. Nggih. Ya apa kon tak le anake wong iku, wah. Mboten level niku kaya ngoten e. Ayu soge pinter lah kaya-kaya ngeten. Ya apa nek tak le ana lembok iku, waduh nggih kenemenen. Jadi kawan niku nggih. Nanti muga-muga kula sampean iki ya usaha sak kuat-kuate. Nggih, kapan ati katik muni njaluk apa-apa salah. Iki aku ibadah dolek ridane Allah. Mari maca Quran ati katik njaluk apa-apa salah iki. Aku cukup golek ridane Allah. Aku cukup njaluk pangapurane Allah. Ngoten mawon. Mungkin nek diparingi Gusti Allah, mana niku saged ngoten. Sak waya-waya maca Quran, sak waya-waya ibadah, atine balik iki peparinge Allah, iki betulunge Allah, iki duduk teko. Isine mek gur njaluk sepura tok mek syukur nyawis Allah. Kemoga saged tambahi. Kanten hadirin, saged kulaturaken, kemoga ngaji kenten guna manfaate lan dibarengi hidayah Allah Subhanahu wa taala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim.
Allahumma yasir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Allahumma sallimna min afadid dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.